Jam 11 wengi aku mbok tinggalno, mbok tolakan po sebab sing pasti nglarani. Aku kadung sayang, kadung kadang-kadang lungamu dadi traumaku. Ngene men bisa laksanku, cerita buat Mas Korin dan Mas Fikri boleh. Kamu masalah tresno tapi koyo lara, yen akhire wirang ben wirang pisan, yen akhire lara ben lara tenan. Apa wong tulus wis dari sini selalu ngancani ilang endinge. Tresnoku kaya bonsai anteng putri, mbok siramiri lan nganti masih elok indah disawangi, tapi dipaksa ora iso ketemu. Mana ini yang punya lagu ini? Mas Korin yang mana? Mas Fikri yang mana? Masa nomor dua-duanya dia? Oh siap, berarti joget lah. Pakai helm kalau malu yuk. Iya tuh nggak mau joget. Sadar hati, sadar ngadepi nandure kembang dukul wiraya. Ada setan wing anggap aku mung sewates kancamu. Iki namung masalah tresno, tapi kaya yen akhire wirang ben wirang pisan, yen akhire lara ben lara tenan. Apa wong tulus wis dari sini selalu ngancani ilang endinge. Tresnoku kaya bonsai anteng putri, mbok siramiri lan wangi, masih elok indah disawangi, tapi dipaksa ora iso ketemu. Masih elok indah disawangi, tapi dipaksa ora iso ketemu. Satu lagu sudah, nanti lagu yang kedua pokoknya berdiri loh ya semuanya.